PWI LS lho. Iku sebenarnya kan ora perlu ono Kang Wito iku. Kang Suraj gak perlu ono. Nalikane PBNU, Nahdlatul Ulama bergerak tentang apa? Lho NU dek sing nyiptakno wong Pekalongan iki Mas Tuhin. Ayo 17 Agustus sing nyiptakno Habib, bendera merah putih sing nyiptakno Habib, Diponegoro keturunan Habib, Imam Bonjol keturunan Habib, Jawa pintu Tarim, Indonesia milik Tarim. Lho ngono ndak mari kemut-kemut lho sirah. Lah terusan wong Jawa iki duwe apa? Indonesia niku merdeka tahun 1945. Lho niku 3 tahun ono geger, 3 tahun lho geger. Ono apa? Ada negara di dalam negara. Piye pun niku? Ada negara di dalam negara. Ono Habib jenenge Musa Al-Munawar berontak PKI tahun 1948. Makanya Habib Rizik, Habib Barmuni, orang yang tidak percaya Habib adalah PKI, adalah kafir. Ayo cek Moden bae Sarwi veteran. Orang ana sing PKI. Ning nek Habib Bahar Semit, Rizik ngomong PKI, cek Musa Al-Munawar Habib nyatane PKI. Makanya pun punjur gerobokan niku Kiai Imaduddin meruntuhkan bangunan Habib yang dipimpin Taufik Assegaf nonggone Pasuruan, hancur sampai saat ini. Kenapa? Akhlak-akhlak Habib sing ora bener. Siji, saya tarik kesimpulan. Kondange Diponegoro mampu meruntuhkan bangunan hegemoni Londo nang tanah Jawa. Kula sanepakaken Kiai Imaduddin meruntuhkan nasab Alawi. Tenggenipun grobogan, hegemonipun nasab Alawi. Makanya Pangeran Diponegoro terkenal pendekar saka guwa Selarong. Lho niku teng mriku lho kondange Diponegoro mulai tahun 1820 gawe siasat. Piye carane ngalahno Londo? Yo iki perang gerilya 1820 sampai 1830. Niku terjadi perang dalam sejarah Nusantara sing paling gede. Londo mengalami kekalahan. Piro sing mati? 13.000 tentarane Londo, 13.000 wong mbak. 6.000 tentara Londo asli, 7.000 tentara Londo sing asli wong Nusantara. Dadi jaman biyen niku ya wong Jawa niki dadi tentarane Londo. Cara saiki ya pengkhianate bangsa. Lah sing pribumi sing mati piro? Balane Diponegoro tenggenipun Babat Surakarta ngoten niku dipun ngendikaken sebanyak 500.000 penduduk Nusantara. Ini lho. Makanipun kondange Diponegoro itu mampu meruntuhkan Londo sing hegemoni nang tanah Jawa. Ya padha kaya Kiai Imaduddin. Imam to iki Bakri aku ngremuni ngene ndak, kupinge rontok ditutupi sik Dik. Kaya Kiai Imaduddin padha. Dulu Kiai Imaduddin bongkar sejarah nasab Alawi teng pundi? Grobogan. Sa Indonesia iki lho Kiai Imaduddin ngomong nasab Grobogan. Tenggene toroh Kiai Kamal saemote kula. Dia mengatakan cetok Arab Habib, Arab Kiai lah kalau kelakuannya elek ora patut ditiru. Makanya kula konsisten gak Mas Yai. Habib kelakuannya apik ya noto wong apik are. Inna akramakum indallahi atqakum. Ning nek kelakuannya elek ya tetep gak nut. Makanya pun punjur gerobokan niku Kiai Imaduddin meruntuhkan bangunan Habib yang dipimpin Taufik Assegaf nonggone Pasuruan, hancur sampai saat ini. Kenapa? Akhlak-akhlak Habib sing ora bener. I Bakri iki lho wonge jek ana dindawiri ya ana yane memet duwite. Nganti didolo Tegal nang kono. Tak ngerti iki, didoyo rek. Nek mboten karang ngono, padha. Aku yo ngono. Tapi makanipun wong sing pinter ndek ilmu nalikane timbul kebenaran, hal sing bener kok jenengan ora elu sing kebenaran, berarti jenengan pengen tersesat. Makanipun nek wis hal penak ngeten ayo dinut. Ora usah kuwatir, Bu. Jenengan ra kuat mangan, aku ngono ya Mas Tuhin.
Sahih kula. Pokoke nate yen yi ana balane akeh, ora apa-apa. Firaun nak balane mbruh nyatane ya memet kok. Aku ora anake kiai Dek, aku anake Pak Tasemo Dek. Ider lemari Pak aku. Mbokku Pak ini bakul pitik. Nanti dino iki numpak motor ra iso pitontel lah ngono. Makanya pun ana kiai kok wedi mengatakan kebenaran, ya ora gathuk. Nek Yi Bakri kok sepuh ngomong banter-banter, ya ora kena. Mboten bareng Imam Lukin. Yi Bakri ya kudune seperti jenengan Yi meneng biasa, kiai sepuh. Lah nek mboten karang ngono mbok kon meneng ya apa? Aku mah ya banter. Wong mbahku Mbah Sarwi, veteran 45. Ngoten aku iku. Siji, saya tarik kesimpulan. Kondange Diponegoro mampu meruntuhkan bangunan hegemoni Londo nang tanah Jawa. Kula sanepakaken Ki Imaduddin meruntuhkan nasab Alawi. Tenggenipun grobogan, hegemonipun nasab Alawi. Zaman dulu nek ana Habib Maulidan tekone pirang-pirang, saiki blas ngomongipun Habib Gempur Jepara tidak meruntuhkan apapun, nyatane nang Jawa. Makanya pun yang kita gunakan ilmu ini ki matuken Yi Bakri ngomongnya wong sing nang YouTube Mudin adalah pemecah belah lah aku ngono sing tak pecah wong-wong sing urip dalam naungan Habib sing ora bener ning nek diarani meri ya moh sing tak iri apa aku wis pegawai negeri. Indonesia niku merdeka tahun 1945. Lho niku 3 tahun ana geger, 3 tahun lho geger. Ana apa? Ada negara di dalam negara. Piye pun niku? Ada negara di dalam negara. Ana Habib jenenge Musa Al-Munawar berontak PKI tahun 1948. Makanya Habib Rizik, Habib Barmuni, orang yang tidak percaya Habib adalah PKI, adalah kafir. Ayo cek. Mudin baik Sarwi veteran orang ana sing PKI ning nek Habib Bahar Semit Rizik ngomong PKI cek Musa Al-Munawar Habib nyatane PKI. Ayo 1955 Habib sapa sing mimpin DNID PKI. Dalam sejarah Abbas Buntet Kiai Imaduddin tidak memiliki dasar PKI. Lalu kenapa kalau wong sing gak seneng Habib kok mbok arani PKI, mbok arani kafir? Dari mana dasarnya? Makanya wong nek seneng Habib Kang Lilo silahkan, sing gak cocok karo Habib silahkan, hak pribadi. Ning ora kena muni PKI, muni kafir. Aku muni ngono iki. Kesenangan seneng karo wong jangan disamakan antara mosok kafir tahlilan. Mosok PKI kok aku guru toriko ngono sing gething sapa lek gitu Teng Kudus niku dipun ora ana wong sak Indonesia sing kritik kecuali kula pertama kali gara-garane ngeten ya Bakri Masjid Alun-Alun Kudus sing mendirikan Habib Muhammad Idrus ngoten crisa ana tulisane aku wong Pati gregeten ceramah nang nggone janggalan punjere Kudus. Aku muni, aku ora trimo nek Masjid Alun-Alun Kudus sing gawe Habib Muhammad Idrus. Tak iso, Den. Lho Bupati Kudus iku wong Pati ya aku ngono. Kok iso? Naminipun Condronegoro Bupati keempat Kudus, Condronegoro keempat niku Bupati Kudus dijeneng Samingun. Kok mbok Habib Muhammad Idrus? Condronegoro 4 anake Condronegoro 3, Condronegoro 3 anake Condronegoro 2 Bupati Pati. Condronegoro kalih anake Condronegoro setunggal Bupati Sidoharjo. Condronegoro siji Bupati Sidoharjo anake Anggajaya Bupati Surabaya. Anggajaya punika putranipun Ki Ageng Brondong ya Jawa Timur Surabaya. Ki Ageng Brondong putranipun Sunan Watu Putih Surabaya. Sunan Watu Putih putranipun keluarga besar Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Lho ngono ku tak temokno Kang Mas. Saking panjenengan pun Mbah Nur Yahya Hadinegoro asli wong Keraton, makanipun selalu statement bab sejarah kula berguru tenggenipun Kanjeng Raden Tumenggung Nur Yahya Hadinegoro. Tujuannya kula ngomong apa? Hei bangsaku Indonesia, bangga terhadap bangsa nem,
perbaharui sejarah bangsa nem ben bangsa nem ora diokarakir dening bangsa liya. Malih niki PWI LS lho. Iku sebenarnya kan ora perlu ono Kang Wito iku. Kang Suraj gak perlu ono. Nalikane PBNU Nahdlatul Ulama bergerak tentang apa? Lho NU dek sing nyiptakno wong Pekalongan iki Mas Tuhin. Ayo 17 Agustus sing nyiptakno Habib, bendera merah putih sing nyiptakno Habib, Diponegoro keturunan Habib, Imam Bonjol keturunan Habib, Jawa pintu Tarim, Indonesia milik Tarim. Lho ngono ndak mari kemut-kemut no sirah. Lah terusan wong Jawa iki duwe apa? Ngono karepe kula Kang Mas Yai. Dari hal ini kemudian saya pelajari, oh ternyata ngomongin Tarim iku lebih indah dari Jawa, tapi nyatane ora gelem balik teng mriko. Nek ngono pengen menguasai carane piye? Belokno sejarahe, kaburkan sejarahe, wae sejarah sing palsu. Makanipun awake wong nggone Karangasem Sarip bangga dadi wong Karangasem Sarip yo mbut gawe apanane demi mencukupi keluargane.